Lah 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 lah
Kaya kancane lho. Taboi ya. Tabuane piye tabuane? Ya wes ayo ayo. Pas ora sa rata-rata wis. Oh,
Oh,
Thank you.
Yeah.
Iya, iya wes ae. Lah, berarti pacaran tenan iku mangan yo. Yo ketek-ketek yo ngono. Lah, ora. Yo wes. Sing wedok iku trae wong tunane ora. Ora roh. Lah wong ngono dadi payone wong ngene iki lho. Lah aku wis sembarang iso mangan. Eh, sapa iso apa? Darah aku kowe. Lah opo? Nang pasar. Pasar lah opo? Bakul dekani ra butuh aku tapi piye? Loh iya ya. Tapi dadi aku repot, Mas. Repote piye? Nek meneng ilen nek omong muncrat. Lah ya jelas. Wong wayahe nganggo kemana kowe iku kok? Biasa apa? Lek pancen tunggal lewat bos. Ayo, arep Mas. Balah balah balah, joystick. Ayo terus, lanjut.